Raden dipun tepangaken kewala. Raden kula pandhita saking Pertapan Candramanik ingkang Sudyamastani. Kula Begawan Kuntawibisana inggih sangayogi kula kadang panengah Pandhawa ingkang Sudyamastani kula pun Arjuna inggih pun Janaka. Aduh Raden ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami lan sedaya lepat diagung pangaksama paduka Raden. Persajan kemawon raseksa sekawan ingkang ngridu dumateng tindak paduka menika kala dumados saking kemayan kula dados raseksa sekawan menika kala wau dumados saking nafsu kekajengan kula ingkang sampun kula rucat karana kula menika sampun pinanciti nimbalan marak wonten kersanipun Gusti ingkang ngakarya jagat. Pramila kula kedah rucat bawa sekawan perkawis menika kala wau supados boten ngribeti lampah kula minggah ing loka baka. Mekaten sang tapa inggih kajawi saking menika raos panuwun kula dhumateng paduka Raden badhe kula wujudaken tandha tresna raos panarimah kula dhumateng paduka Raden menapa paduka kersa nampi. Inggih menapa paring jengandika sang tapa badhe kula tampi. Oh larak ngaten inggih inggih. Nggih, Raden. Estunipun layak kemawon. Kula menika badhe minggah dhumateng loka baka menika taksih rumaos sawrat jalaran kula taksih katitipan inggih menika rumiyin peparingipun
Sri Rama Wijaya Narendra Pancawati inggih sesembahan kula inggih paswitan kula nalika kula kadhawan jumeneng ratu wonten negari Ngalengka saksedanipun kadang kula sepuh Kakang Rahwana kula jumenengaken Narendra wonten negari Ngalengka. Negari Ngalengka dipun lih naminipun inggih menika negari Singgelapura. Kula pinaringan tetenger Prabu Kuntawibisana lan kula pinaringan inggih menika gegebengan ingkang sinebat Astabrata. Nyatanipun menika dipun asta Sri Rama dipun paringaken kaliyan kula. Kula nggih mranata sagung para kawula menika saged paripurna rampung tatas tuntas tanpa kuciwa Raden menapa paduka Raden kersa nampi menawi keparengipun sang tapa mekaten badhe kula tampi tangan kekalih kula pepundi dadosa jejimating gesang kula inggih Raden mekaten kauningana pramila dipun wastani Astabrata asta menika 8 brata menika laku lampahipun Narendra ingkang ngasta kawibawan ngayomi dumateng kawula dasih menika kedah gadahi wewatekan 8 perkawis ingkang dumados saking isining jagat araya kadosta Surya Candra Kartika Himanda Bantala miwah Dahana lajeng Samudra pungkasanipun nggih menika Maruta. 8 perkawis kala wau wantahipun nggih menika wataking srengenge rembulan lintang lan mendung sarta bumi geni banyu kelawan angin mekaten inggih dene menggah jlentrehipun mekaten mila ngagem wataking Surya menika damel pepadang nanging ugi nggadahi raos panas Narendra menika menawi ngasta peperintahan kedah ngasta wateking Surya kala mangsanipun darbe watak panas nanging panas menika kala wau saged majari manahipun para kawula dasih mekaten sangsi inggih angka kalih wataking rembulan menika minangka pepadang ing wanci dalu semanten ugi Narendra ingkang ngasta kawibawan ngayomi para kawula kala mangsanipun kedah saged madhangaken manahipun para kawula ingkang nembe nandhang reribet Narendra kedah saged majaraken inggih ngestaken dawuh paduka lajeng Kartika tegesipun lintang menika kejawi dados pepasrening ngantariksa lintang menika kenging kangge panengeran liripun saged kangge panutan jalaran kala mangsanipun Kartika menika saged aliyan ngalih papan panggenan semanten ugi Narendra menika sageta kangge paugeran pancer pandoming lampah supados tinulat saking para kawula dasih namung jengkaripun ratu menika inggih kengkang tumuju dumateng kesaenan inggih sang tapa ingkang angka sekawan nggih menika Himanda menika mendung Raden mendung menika menawi dipun tingali wujudipun peteng gegirisi namung dawahipun menika dados toya jawah ingkang satemah saged gesangi dumateng tetukulan ingkang pukul wonten ing Madyapada menika dados Narendra menika
saged ngetingalaken singit wingiting wibawa nanging inggih saged damel panggesanganing para kawula tasih liripun saged nentremaken manah inggih Sang Begawan lajeng ingkang ngoko gangsal wataking bumi Raden nah bumi menika watakipun santosa bumi menika lumuh kedanan boten purun kedanan kaliyan sinten kemawon ketitik panjenengan sebari jagung tukul jagung panjenengan sebari pantun inggih tukul pantun semanten ugi wateking Narendra sampun ngantos remen nampi pisungsungipun para kawula sak saged-saged Narendra menika malah ngagungaken peparingipun ngagungaken dananipun dumateng para kawula tasih supados para kawula menika inggih sumuyut dumateng padaning Narendra ngaten sang penemban inggih lajeng dahana menika latu geni menika lampahing hukum tegesipun sinten ingkang celak kaliyan dahana tartamtu badhe kabesmi lah hukum semanten ugi menika inggih kagem sinten kemawon wiwit saking Narendra ingkang ngasta peperintahan ngantos dumugi para kawula alit hukumipun sami boten wonten inggih menika bentenipun sampun banci nggih banci ladan latu menika sinten ingkang kedah pun basmi pun brastra mamprung saking dayaning latu inggih ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami lajeng samudra utawi segara menika isinipun inggih toya namung segara menika nglangut tanpa pagut jembar tanpa wates semanten ugi Narendra menika watakipun inggih gadhah watak segara ati ingkang jembar sampun ngantos gampil runtik ing penggalih sethithik-sethithik paring pidana marang kawulane sethithik-sethithik duka menika kirang prayogi jalaran segara menika dipun cemplungi menapa kemawon saged pun cemplungi sarah pun cemplungi bangke bebasanipun saged nampi semanten ugi Narendra ingkang agal ingkang lembat sedaya dipun tampi kanthi weninging cipta meneping raos mekaten penemban inggih Raden dene pungkasanipun inggih menika angin menika sumbering panggesangan Raden angin menika saged nyrambahi dhateng pundi-pundi nggih lenging semut kemawon menika saged dipun nambah kaliyan maruta kaliyan angin semanten ugi jumeneng Narendra wateking ratu utawi pemimpin nuwun sewu menika sampun ngantos papan ingkang gampil-gampil kemawon ingkang dipun rawuhi nadyan papan ingkang rungsit nadyan ingkang papan ingkang angel monggo kedah dipun rawuhi supados para kawula menika mantep madhep raos sing manah anggenipun suwita kaliyan Narendra menika kala wau Raden menika maknanipun Astabrata peparingipun Sri Rama Wijaya nguni Raden kados pundi sang tapa dawah sami-sami rikala semanten paduka saged nyampurnakaken inggih menika bab perkawis Kumara ingkang rikala semanten ngrencangi gesang kula lah dinten menika pungkasan pinanggih kula lawan paduka Raden Arjuna kula sampun tinimbalan marak pun kersanipun Gusti Murut ing Kasedan Jati mila Raden wekas-wekas sing ngatur kula ingkang pungkasan Raden Arjuna kula aturi nglajengaken anggen paduka lumampah kula aturi madosi pertapan Kutha Runggu kula aturi pinanggih kelawan Sang Brahmana linangkung Begawan Kesawa Sidi menika ingkang ngasta jangkepipun Astabrata menika sampun Raden andung Basuki nggih Raden
Rumaos enteng lampahe Sang Gunawan Kunto Wibisana bebasan kaya kapuk ingkang sinebul ing maruta gegancangan Anggegana sirna saking Pandulu riwutnya mangkono pratanira Sang Begawan kapiwara ya Sang Anoman. Jiwate meraati dasar bangkit lewa Anoman mulat slagane Yayu Dewi Trijata Senggana Srukasmaran ing dhuwur pangnaga santun sigra mandhap lon-alonan kaya Kakang Anoman ingkang prapta inggih Raden pangabekti kula katur. Iya Kakang Anoman banget panarimaku tiba padha-padha gawe kaget rasane atiku ana wigati apa Kakang Senggana. Aduh Raden, awrat mundi dawuh pangandikanipun sesembahan kula pandhita ing Kutha Runggu Sang Begawan Kesawa Sidi kula dinuta ngupati kelawan paduka Raden Arjuna. Menawi sampun saged pinanggih monggo Raden, daya-daya kula suwanaken wonten ngarsanipun Sang Adi Penembahan Begawan Kesawa Sidi. Mengkono Kakang Anoman. Inggih. Iya Kakang Anoman yen to pancen ngono ayo tak tutke laku jantram.